Nggih, Pak. Didamel koplo ya, Mas. Kae jelukane koplo cah nom-nom wae. Dina minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangu nganti ling seres rengenge ana kene aku nunggu kowe. Lali janjine tandane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Jan-jane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyuri ganti atiku Rasep 12. Iya bersama Tanada Yesa. Dina minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangu nganti ling seres rengenge ana kene aku nunggu kowe. SMS rambalasi yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku irungmu mesti tak jiwa ala jiwa. Lali janjine tandane alasane mangkelake sapa wong sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko. Pripun Pak, skeca? Mantap. Mantap. Iya. Kompak ya. Duta nada. Duta nada. Sip. Lanjut Mas. Ayo Mbak lanjut. Jan-jane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyuri ganti atiku sujan
gelis sebentar. Monggo, Lah untuk nggih, malih, Pak. kok gulis ya Mas? No. Duta nada elektron Mas Kolis. Mau kontak kopi rong gelas lho aku. Yuk. Out. No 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 ning. La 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 la. La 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 la. Iya. Apa sliramu La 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 la. lencer kuning gawe kangening ati. Jos. Jos. Tangga sengolas sasi telu gawe kangen rasa ning atiku yen bengi ra bisa turu tansah keling karo wong ayu. Lo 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 lo. Ya yo ya yo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Ngopo to, Hen? Ini roh kotor iso kekel-kekel lah. Sing piye? Nah iya, engko tak omongi.
Ya, wis kowe. Yuk. kuning Has. dadi saksi ana desa kene iki apa kiramu ra ngerti yen kuning gawe kangen ning ati atur nuwun Pak Karmin matur suwun donga dinunga sehat selalu nggih Pak D nggih. Alhamdulillah panjang umur nggih insyaallah. Nggih. Rondo kempling Gus Agus. Jan. Lah iya nggih monggo. Rondo kempling. Ayo garapane nyemangkake. Tenane lho. Nggih pangapunten. Nggih. Ditunggu ngasta campur niki wau marakno. Ha nggih. kalamun werus liramu batin iki anane tanjaranmu rasa tresno kang tanjam jarwa mikir ati rapi sedendam kaya rapi songo jati katen iki anak ing jati nanging aku ati teko pungkasane taman lara tresno nadyan-nadya yen kadulung nanging jagat sajroning batinku gonku nandang tresno iki wis minutrat satreming lampahi Mula sawah sapa ngendun Datanua atiku wis kapilo
sawasok pengendut datanu atiku es kabeh saibak bunga rasa Angel. lamun bisa dadakan liramu Monggo dipun telaske. Napa wau? Pak Pring De? kuning, Mas. Oh, pring kuning nggih, bojo mangkake. Pula lihat kebunku. Nggih, sesi depan langsung kemalo, monggo diaturke. luwih
Sudah katur, matur suwun Lek Agus. Nggih, iki piye to kok gak nyedak rene iki, Gus? Aku kelingan kupuk kae biyen tak golek ning cedak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang Tondo kasih sayang jenenge kupuk asmara biyen nate tak go andum tresno tanpa bental tanpa klasa kota putih kita manas nganti gagah So Aku ki jane ngerti kowe ki wis suwe banget ning kelakon dadi sak panggung kok lagi pisan iki ya Dit ya. Sinten sing sanjang? Lah ya aku Pun oh ping iya. kalih kok. Oh gak, iki lagi iki kok Nggih. kandhane kok. Kuwi kleru engko. Wong kula Dudu. namung nyumbang lagu sing sepindah kok. Lah ya dudu aku. Dudu aku. Niki tenane wis oleh neh porong. Napa jenengan badhe daftar? Sik to, iso jelas wis oleh neh porong lho. Alhamdulillah Hmm. dereng. Dereng. Tur. Iya. Iki piye ta iki? Lho. Lah nek kuwi lho engko masa ki telur karo telur. Dek telur karo telur piye? Ya kira-kira golekku ya sedok dhuwur sithik ngono lho, Mas. Lha kae dhuwur kan ancak-ancak. Eh? Iki piye to kae? Lah padha gedine, Mas. Lah ya malah apik. Aja to. Enggak ya, Aku golek ayo. sing cilik-cilik kok sampean ngene iki lho. Ya Allah. Loh, aja ngono to. Oh iki kok ya Oh ya. Loh. Eh, Ngopo to iki? tekan san. Seterummu jek turas tok, Pra. Seteruman iki. Ya to seneng nek aku bongko. Mboten. Kowe ki omonganmu kok Mboten. ngelem apik-apik kok nyetrum padake wader tet sek. Keloren. Kowe ki kok omong kok wah sesuai kaya megelke ati. Cepetan. Lole. Jatuhan luntur saya merhati aku kowe dadi garwa merga ning kupuk
ndang gawe kok penake kaya ngene ya Mas ya. Lah iya lagi munggah wis kopine dicawiske lagi teko mengke unjukane napa rokokipun napa. Ngono kok andekne padha batalke iki piye wong-wong ya gumun ta aku kae. Lah iya Dit ya. Nggih. Lah ya nggih. Ah jan. Tenan ya. Jan piyayi kok leh. Ya terus ge. Sing karjer ki yo bingungke kancane. Iso sik-sik lho nampani kopi kok iso kasete ucul. Wong nek kepatuh kulino. Lah ya ala ya ndek ben ki yo ngono bojone kono iki curhat karo aku mbok Mas Amir ki ngrepotne lho Mas. Lah piye? Jak omong tuh ucul. Orjene lho. Wah. Wah ayo piye jek kelingan to kowe wong Mas pirang-pirang Amir ucul? taun. Mboten. Saya ucul mboten? Mboten. Saiki dipasang petel kaya pancing kayok. Ya ora bakal ucul. Ayo kuwi lho drijine kuwi lho. Cetetan serak jeneng ati. Oh iya. He oh. Aus. Aku kowe dadi karwan Margo leren. ning kubur Jaya sampun kathah Mas Mbak. Jane ora nyono ora ngira iki petuk anak wedok ning kene wis pirang-pirang tahun tenan gak ketemu kowe. Mbiyen petuk-petuk ki nek ning pasar. Enggak di udara. Oh di udara. Iya, mangga. Terus tenan ya. Kerja para tamu kami dametaken kita nada. Sajake seneng banget. Iya.
sabar, tawakal, ikhlas, pasrahne wae sing kuwasa. Dipun wiwiti. Nurkolis. Apa ya jeneng asline? Daimatan
Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondhang kaloka wiwit cilik mula ora mokal mlintar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngrupake semangate yen to banyu nuwulake patriote kene iki manut kono lho kono ki malah neh obahe lambene ra patek dicethake lah iya aku ki mbok kok janji lagune iki Blitar 1 2